Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'd. Hadirin kiram dumateng para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh engkang kula hormati, wabil khusus dumateng panjenenganipun Romo Kiai Muhajir Khozin engkang sadulur punika kita tenggo-tenggo fatwanipun engkang tansah kula takdimaken. Lan ugi dumateng para kiai, sedaya kiai engkang boten saged kula aturaken setunggal-setunggal engkang kula hormati. Wabil khusmali dumateng panjenenganipun Bapak Soibul Hajat inggih punika Bapak Andah sekeluarga engkang tansah kula hormati. Lan ugi dumateng para bapak, para ibu, sedaya tamu undangan ingkang kula mulyakaken. Saderengipun kita milai, monggo kita sarengan muji syukur dumateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dening punapa ing sadalu punika kita sedaya tasik dipun paringi pinten-pinten kenikmatan, pinten-pinten hidayah, taufik lan inayahipun sehingga kita sedaya tansah saged makempal lan bermuajahah kanthi pinaringan sehat wal afiat. Bikolina alhamdulillahi rabbil kaping kalihipun selawat serta salam mugi tetap keatur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi wawasan Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi kanthi wawasan selawat kula wau kita binjang yang mulia kiamah angsal syafaatipun Kanjeng Nabi langkung-langkung syafaatul uzmah ila yaumil kiamah. Amin amin Allahumma. Kaping tigunipun kalau temriki minangka pranata adicara wontenipun nggih punika acara walamatul khitan nggih punika adik Fatoni Agis Ferdiansah. Mugi-mugi adik Ferdi niki dados lare ingkang soleh ingkang saged ngabekti dateng tiang sepah kalihipun lan migunani dateng agami lan negari. Lan kalajengipun kawula temriki badhe maosaken susunan-susunan adicara ing badhe kelampah ing saat dalu punika. Ingkang sepindah inggih punika pembukaan nomor kalih inggih punika wausan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Nomor tiga inggih punika sambutan. Ingkang nomor sekawan inggih punika istirahat. Dilanjutaken terakhir inggih punika acara inti antawin mauidhatul hasanah plus doa. Mekatenlah kula wau susunan-susunan dicara mugi-mugi acara demi acara saged berjalan kanthi lancar. Kranten wekdal sedalu monggo kita bikak acara punika kanthi wausan umul kitab. Liridhoillah bisyafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mlebet adicara ingkang nomor kalih inggih punika wausan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang saat punika badhipun wausaken dening niki guru kula nggih. Tiange wageng lemu tapi suarane maknyus nggih. Nggih punika Al Ustaz Mahfud Khan. Dumateng panjenenganipun wekdal sampanginan kawula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم
المشركين
Sadaqallahul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekatenlah kula wau wausan ayat-ayat suci Al-Qur'an sampun dipun waos. Mugi-mugi sangat beto manfaat dan barokah khusipun dumateng ingkang maos lan umumipun dumateng kita sedaya. Mlebet adicara ingkang nomor 3 inggih punika sambutan ingkang saat punika badhipun sampeaken dening panjenenganipun Bapak Musan. Ya, Sohibul Hajat nggih. Wakil Sohibul Hajat Bapak Muskan. Dumateng panjenenganipun wekdal saha panggenan kawula sumanggahaken.